Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah dinten iki? Alhamdulillah, kita tasih saged mirup hawa sejuke Malang. Alhamdulillah, tasih saged kepanggih kalian keluarga lan rencang-rencang masih mung ing HP mawon. Salah setunggale wujud rasa syukur kita inggih menika ngurmati lan apik marang wong liya. Contone yen lagi pacelaton. Nah, sakniki napa sih pacelaton niku? Nggih, saderenge sinau, monggo kita sareng-sareng maos ta'awudz lan basmalah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, niki tuladhane pacelaton setunggal. Bu Siti, Don, ojo lali krane ditutup. Doni, inggih Bu, banjur nutup kran. Pacelaton kalih. Rima lan Ida. Tuti, ayo mangkat sekolah, mengko mundak kawanen. Tuti, yo sedelo, aku tak pamit dhisik. Rima, yo tak enteni. Iku wau contone pacelaton. Dados pacelaton niku napa? Nggih leres, pacelaton niku percakapan. Yaiku geneman antarane wong siji lan sijine. Bisa wong loro, telu, utawa luwih sing lagi rembukan sawijining bab apa wae. Nah, yang sedang berdiskusi suatu bab apapun itu. Niki saking tembung linggo atau kata dasar celatu sing artine omongan utawi guneman. Nah, saking contone niku, ciri-cirine napa mawon? Ditindakake dening wong loro utawa luwih. Panulisane diwiwiti jenenge. Nah, niku wonten Bu Siti, Doni, Rima, Nida, Tuti, lan Rima. Nggih, niku. Lan kudu diwenehi tanda petik. Sing nomor 3, panulisane diwenehi tuntunan sing ditulis sajroning kurung. Nah, niku tuladhane banjur nutup kran. Jadi setelah itu Doni menutup kran. Gitu. Unggah-ungguh basane sing dienggo. Nah, yen paragane bocah cilik marang bocah cilik berarti nganggo basa ngoko lugu. Yen wong dewasa karo wong dewasa nganggo ngoko lugu. Wong sepuh marang wong sepuh nganggo krama alus utawa ngoko andhap. Bocah cilik marang wong dewasa utawa wong sepuh nganggo krama alus. Wong sepuh marang bocah cilik nganggo ngoko lugu. Jadi kalau anak-anak kepada orang tua atau guru menggunakan krama alus, benar. Budi pakerti utawa tata krama yen rembukan utawa pacelaton. Nah, yen guneman iku kudu nganggo waton utawa aturan. Setunggal, ngadeke lungguhe obahe tangan. Niku nggih wonten aturane. Nah, ngadeke utawa lungguhe sing apik, sing sopan, masih kalih rencang, napa malih kalih tiyang sepuh. Yen tiyang sepuh sing ngajak pacelaton niku saweg ngadeg, kita ugi tumut ngadeg. Nggih, ben sopan nggih. Nomor kalih, suarane banter lirihe. Nah, niku tuladhane yen ing Islam niku wonten adabe nggih. Yen wonten bocah 3 sing kalih bisik-bisik, nah niku mboten angsal nggih. Mangke sing setunggale ngrasa yen dirasani. Niku adabe nggih. Nah, nomor 3, polatane utawa wajahe utawa pandangan. Ngadep wong kang diajak pacelaton. Jadi pandangannya tidak kemana-mana, menghadap ke orang yang diajak berbicara. Nomor sekawan, intonasi utawa lagune. Nah, niku
ora angger bengok-bengok. Yen ing nasihati Luqman, ing surat Luqman ayat 19, dan sederhanakanlah dalam berjalan, dan lunakkanlah suaramu. Sesungguhnya seburuk-buruk suara ialah suara keledai. Nah, bocah-bocah gelem yang dipadakno kali keledai, ya makanya harus melunakkan suara, tidak berteriak-teriak utawa bengok-bengok nggih. Nah, ancer-ancere nyimak pacelaton. Topik utawa babe nopo? Paragane sapa? Papan pacelatone ing endi? Lan wektune kapan? Nggih, insyaallah menika. Sakniki banjur garapen soal ing lembar kerja utawa LK. Nggih, sakniki kita tutup kalian hamdalah sareng-sareng. Alhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah cekap semanten. Ngapunten nggih yen wonten kalepatan lan matur sembah nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.